Wis pleket mau wis. Ya Allah gak gelem ngomong. Wis nah, busek dhewe ta. Walah. Ngomong-ngomong. Loken ta, kabeh padha nyuting. Aku gawe sambel. Piye ngene iki aku ki soal selak luwe. Wis kon bakaran, kondang bakar ora ndang bakar-bakar. Malah ditinggal iki lho. Piye? Lah iya, piye? Kok malah ditinggal? Aku ki selak luwe. Monggo aja gedhi-gedhi to lak ngirisi. Wis bendang mari. Lah piye wong aku ki selak luwe lho iki lho. Ya Allah. Ora mau. Lak ngirisi to gedhi-gedhi monggo. Wis to mare malan. Ngene iki. Wong padha farel metu ya wis buyar kabeh lu moncos meneh. Padha buyar kabeh. Akhire piye? Ditinggal. Tomboke ditinggal. Iwake lemurune iwak bakarane gosong. Jagung bakarane. Sing tanggung bakarane. Iki lho lombok tok iki aku niki lho piye kok malah ngene iki kan aku kowe gangen ta terusan. Iki to Mbak Anggi. Gereng-gereng Bos, sak candake dhewe Bos, sak candake. Aku selak luwe soalnya Bos. Ini luwe aku. Teman-teman, jangan lupa subscribe channelnya Dayat 09. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ayo tau wong ndang mateng aku. Wis mateng. Lah iku mung kanu dibakar. Wae lho. Aja kerek akeh. Wong aku nganu. Eh, green bos, green. Aja kerek akeh. Kanune. Mari aku tak ditengkoi. 2 menit, Manur. Lebih wis.